Betul kowe.
Ketak-ketak ya. Wah, sehat sih, senam sih. Senam. Ora ono Pak, ora ono anak. Yo. Kowe sarana dhuwur panggung ora iso mancali pakmu. Pancalono lah. Sorry, Dek. Sorry, Pak. Hei, sorry Pak, ben ora sorry Pak piye? Gak rasa nak kene. Lagunya apa, Mas? Duitmu tak jaluk. Lho. Bocah direwangi jukir walen mau jaluk. Bageten kowe. Jabatan. Bageten bocah menawa kene jembalian. Itu jajan sithik-sithik. Ya. Ben dicelengi. Heeh. Lah kok mbok bayar mendre. Lho, Ora bendre. Apa? Mekar. Walah. Iki aja bukan nang ngono wong akeh yo, Le. Nah, kok nek mekar dinukoke pit kowe no. Lah. Kono pit kowe ngono kok. Wah. Ya Pak tukono pit motorku bodol. Waduh. Kok iki? Bong iki. Ayo Kang Bros nek Kang.
performance by Putra Damani Mix. Ladies and gentlemen, performance by Putra Damani Mix. Ladies and gentlemen, performance by Putra Damani Mix. Siap.
tengah tuh. Banjir ya. Tak, tutup kowe. Wong Ponorogo. Yo. Ora sang dadak dadi pepalangku. Ayo, bulungno putri ana Ponorogo. Penak anggonmu ngambu. Ayo, ditentokake. Kowe apa aku sing mati ana ing papan kene? Aja nganti mlayu saka ing palaka. Woi, Ora ana kene papan panggonan. bakal tak kucung kowe. Wong Ponorogo. Yo. Pawongan. Satitik kowe dikaluwian. Nanging aku ing papan kene ora bakal miris karo kowe. Yen kowe bisa nampani aji kawijayanku, aku bakal manungkul marang kowe. Hei!
Hei, wong Ponorogo. Ayo, yen pancene kowe prajurit kang pilih bobot, kang pilih tanding, yen pancen kowe kasatriyaning Ponorogo, iki wong Lodaya musuhmu, ujungen aku. Piye? Wong Ponorogo, sepisan maneh ta elingake. Mangertenono, kanca ruangmu wis basa-basi pindho babatan pace. Mula sangka kuwi, tak eman nyawamu. Wulana putriya ning Ponorogo, Yen pancen kowe bisa nyumpikirake, aku gelem sumingkir. Bledek bodoh ora bakal.
sumpah kowe bakal antep ning. Oblak bet pamer kene. Nek no. Yai! Bel! Apa kowe ngono Aku bisa nanti kowe Sawangen. Akan sawang kowe. Wis, wis, wis. Wah! Kowe mongsa cukup. Yo, Aku delokno. Ya, Sawangen Yen kena Taiman, Bali ana ing garam. Pancen bener kan? kok enak kowe loro aku. Keteno. Ora ana jamak lumrah wong mati saka keplanet tangan. Badut sing mbok karepe. Ditutup wae. Kalau bos, aku sing tumekane mati. Bojo sejagat tak rucat nyawang. Hai! Wah! Ada ini kan? Sambato saiki melu. Bok sepolo. Jebul ngompono rogo ringke. Ora saka kuwi ae Di. Ora sedadak kesel. Buana wae. Wis modal siji-siji. Kene wae. Awake dhewe sepaneng metenten perang. Umpama menang sing penak ya Gusti Pati. Bener-bener tinggal leret golek kopi karo ngeramal. Ya aku tak bisa menurut golek kopine. Sing golek kredi. Kowe golek kopi. Ya aku iku. Nang aku ben laren sih. Awake dhewe lan ngene. Ditani. Kok kalau golek kopi? Yo kok. Kowe golek kopi. Kowe umum sing cilik kan? Kene. Menawa bocah iki karo warung. Warung-warung. Kowe wae. Aku sing golek. Kowe sing gedhe golek kopi. Golek sih. Kowe ora ngerti ngono kuwi mau rasa mangkat. Ora ngerti gayane aku tak golek kopi. Kaya ngono. Medeni kan? Ono bakal kopi medeni wong desio. Ora ngono. Lah mung sing karo yo opomu? Lah sik botak motone bolong-bolong. Wis kene wae. Sing jogo dhewe iki. Ben tangane dhewe golek. Iki sing golek. Kowe caloro ra wani golek. Ora wani. Bocah dojeria. Hei. Jaga bayi. Ana cengkaro. Tak ora. Cengkaro. Jebul sing mati mau ora trimo. Saiki dadi oh ilang. Paling medeni tok Kang. Ora ti wong telu wedi. Wedi ora wedi. Sajane Kene. saiki Aku wis kowe ya aku ana manusia. ala kowe wedi sae. Kene wae. Kowe caloro nak kono. Kene. Hei, kowe coba
takon sik dhewe iki. Aku melu, Mas. Melu lagi. Aku Kowe bapen melu aku. Kowe melu aku apa sanggup? Wong bojo kowe ora sanggup kok kowe. Aja mbak tembaki piye Mas? Pocongnya tempora. Pocong ditembak iso ngene-ngene. Keluar. Ayo, keluar keket malah. Nang pocong. Pejane lapo jane ning kene. Kowe iki lanang apa wedok to? Melu Edi. Oh, melu aku. Ya melu aku ya. Ya. Ya kene ya, melu aku ya. Tak jane tak. Get dadi wong. Kowe kena dicukuk kabeh. Pocong pemainnya. Mainnya. Pocong biasanya jak diambil wet. Nandun awet. Ini mesti tegul stop. Mesti iki lah. Lah. Kalian kita tanya wet. Lagi kita tata wet. Waduh. Kowe foto nang nganu pot. Eh, Lho, Oh alah. iki aku. Diangkrek. Sik. Iya. Ayo, kancane perang memet. Nanti kesel. Lah kowe gak terima. Mbak malah medeni kancane gawa pocong. Bener lah tujuane kok aku. Aku ki ora ono ya. Iki mana temenan ning kono kok? Eh, Ana temenan ning kono? jabang bayi iki pepenane barak inah. Ning ora apa-apa Kang. Ye. Mumpung iso ngono siji. Tututi wae Kang. Pateni. Mateni. Ayo. Ayo bujung. Hujung wae. Yo. Wis dumudar kabeh. Modal kabeh. Karo awak dhewe. Awake dhewe kudune bunga. Ya, Seneng. bener. Angin. Nggih. Awake dhewe kan bar nggo gawe. Ya, Wis bar perang. ya. Kesel. So, Saiki ne awake dhewe golek hiburan iki. liburan. Heeh. Eh, Kowe wis booking durung? Hah? Booking. aku lagi kenyang. Piro? Hah? Kenyang piro? 300. Ora apa-apa. 300 kena tambahane 700. Ngono. Heeh. Wis golek RC. Oke. Nah, Yang aku gini lho. tombol kesel. Ya, yang gini lho. Aku tombol kesel dia. Ini cepet. Weh. Sik. Piye, Mas? Iki Aku malah ora mau ora, pergi Mas. oleh nganti. Mas. Ana guritan kono lho. Lah. Lah tulisane 100 meter ngono kok. 100 meter. Lah mau nang profile piye bentuke piye? Bentuke yo apik. Hah? Bentuke yo apik. Lah sing teko koyo ngono. Lah, Lah iki. Kemare nek kok ngomong yo iki. ning yo ora apa-apa. Nggih. Wong anak awake dhewe golek hiburan. Yo. Nang kene yo wis ana kuwi digayang kuwi ra wae. Sikat iki ngono ya? Yo. Sik, sarung. Pas. Alah jangan nonton, Mas. Lah piye wong kadung 300 hari. Masuk coba temek kok nak pringgilan. Ah, dapur. Aku cek prawin ya, Mas. Aku ki lagi
ngantos metu SMP lho. Iki perawan tenan, Dik. Perawan Mas, aku lagi lulus SMP. Oh alah. Iki terus piye, Dik? Lho. Tapi jenenge. Ah, Jeneng kenalan ora. sik. Awak penasaran. Heeh. Kowe ku ning kene ndi jeneng to ora? Ya duwe wong kowe takokmu njaluk jeneng sing anyar apa sing awak? Ya sing anyar. Ah, sing anyar urung dadi. Lho, sing awak ngono. Sing awak wis Apa? Apa? Wis rusak. Wis rusak miki. mikir entek. Tewan. Sing kawak ki entek Mas, Lho, wis dipangan ngene, rayap. Ngene. Jenengmu nak bengi sapa, Dik? Lah bengi jeneng aku Susi Sutiyowati Mas, nak bengi diantri disogoki. Ihi. Ana ihi-ihi barang. Iya to Mas. Iku nek bengi. Kawan. Nak awan Susi. Loh, Oh, Dion. Ganti wong. Sing guri ku lho tom-tome wong. Iya ora apa-apa to Mas. Dik, wis mbok niati. Ya iso wong aku jebolan bajayus kok. Ya iso joget. Ya pinter. Ya wis nak ngono, Dik. Jajal aku pengen roh. Wah, aku punya tuwai musik Mas, aku pengen iso mleguk. Ya, musik Mas. Mas, musik Mas Agus. Ayo Mas, aku selaku tuh pipis ki lho. Asik. Ayo Thomas Diko ya Mas. Gua sabar tak goyang sih. Wis. Obi, Karek klothok arek kok. Sik. Urus ya, urus. Jadi piye to? piye Mas? Kene. Kepano sih. Kene. Kepano. Apa sikile tebakno tetep mulus Mas. Oh. Lagi sikil apa? Sikil kira-kira pakat iki. Wah ngece iki sikile gak ireng ya Mas. Apa ya? Iki sing diarani glowing. Iki janjane LC apa tukang blower? Wah ngece aku ki gak tau blower Mas. Bosong ngono. Iki tak ireng ki tak nggo maton. Itu padha wae. LC kok makan dodo. Lah piye to Mas golek sampean Mas. Usum udan-udan sepi enake maton ya tak tompo. Oh ngono, Dik. Ayo situ ora iki lho susuku nganti bredel kabeh rasane. Sabar aduh tiba siji. Aduh. Aku izin aku. Joan ngene iki nggak sewelan ya, Dik. Ayo. Piye Mas? Jangane jos. Kita pas. Wah, ayo Mas aku jek bingung lho. Ayo. Ayo. Yo keseno. Ayo Mas. Ora, Dik. Gilir wong loro. Saiki ngene wae Mas. Ayo sabar. Aduh.